Guys, arep nyayur menir. Dhisik arep nyayur menir ki persiapan blonjo wis pirang dina ya, guys. 3 hari. Jadi yo tuku bayem, tuku kangkung, tuku koro, enek kacang, enek wah sembarang opo tak tumpukno ya, guys. Kok nek dadine nek butuh masak ngene iki karek plak nggathukno. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya guys. Selamat beraktivitas masing-masing. Aktivitas dhisik yo ngene iki guys. Iki ning omah, engko nek wis mulai ning perembaunan yo sembaon ae. Iki mulai sesuk iki dhisik kocak jagung nggone yo ngasih. Melok sing cedak-cedakane guys. Soalnya dhisik iki megang setir motor kuwi yo gum patek iso. Jadi milih sing mlaku. Cedak-cedakane tapi mlaku nek mangkatmu tak kon ngeterno bakso. Nek mantuk kuwi yo tak telepon tak kon jemput. Jane nggone Mas Arif kuwi yo unduh-unduh jagung guys, tapi ning tandak kono. Nah, tapi nek gak karo Pak Suwi dhisik yo gak iso nyetir motor. Aduh, soal ini lho tanganku ki tak nggondeme ancel sih kan dingin bayeme kok kulkas. Ngono ki rasane ki yo agem-agemen guys, yo gudi. Cara ki urung sembuh total ngono lho. Iku graulane apa de graulane kobot karo waloh nom. Tak grauli kobot karo waloh nom guys. Dek bengi iki cerita-cerita iki guys, omong-omongan dhisik Pak Su karo Mas Lali Mantan iki do omong-omongan ning emper ngono lah. Pas waktu sedekah bumi ora Ica ki yo ning kene to. Lah iku aku ki yo gak kepikiran nek Ica ki cara ngono tak elokno iki ket awal mulane kan gak kepikiran. Wong sing tak tari ki Mas Arif, Mas sampean melok tari kecak Bali kuwi gelem ora? Walah De, gak usah De, aku ki gak usah elokno polang. Lah piye Mas? Kan yo duwe dana ya guys, melok urunan, melok iuran. Dadi iki ben gak nganggur, ben kepake ngono kok. Ndek wis gak apa-apa De ngono. Lah terus dia ngomong. Nek apa Ica kuwi, lah Ica ki ben melok apa piye Mas? Oh iya ya De ngono. Ica melok De ben melok lah De, mungkin kebayaan kaya dhisik ngono. Lah bocah iki ora ditelepon sik. Ujug-ujug wis tak peseno. Kebaya ngono guys. Tapi yo urung ditutul, maksudnya kan pesene kok online. Ya coba ngomong-ngomong nek nambah siji, ketuane tak omongin nek nambah siji kanggo Mbak Ica. Lah jebule bengi nyelot bengi kuwi Mas Arif ki telepon aku nang WA, "Dek, apa bajune iki gak usah dipeseno sik, ngono nang gek Ica kuwi ora gelem. Bocah engko tak tekokane sik, Dek, sesuk nek rene ngono." Aja ngenteni sesuk, Mas. Saiki nang telepon ae, soale apa kuwi? Ape ndang di check out ngono kuwi lho, guys. Engko dadine kan ben apa? Tekane lah kuwi ben gak suwe-suwe. Dadi engko nek kebaya iki wis ndang teko, kan nek sing umpama gegeden iso kenek ndang dijahitno. Ngono, dadi niki ngen gak ketupiakan. Dadi sampe nang di check out lah apa kuwi Ica ki tak kontak telepon, wis nang telepon Mas tekoki gelem orane nang saiki menang dielokno meseno. Aku kan ngono ya guys, ditelepon tenan. Tak telepon ki nganu dhewe berdering gak diangkat nih bocah iki mbuh nindi ngono. Terus tenan guys jam 9 kuwi ditelepon baru diangkat. Lah bocah iki ternyata nek Dinda melok Mas aku yo gelem, tapi nek Dinda gak melok aku yo emoh ngono. Jujune ya guys urung tak peseno baju, anggek termo tak omongno karo ketuane ngono kuwi sing tukang online, anggek ngono kuwi tok. Lah jujune kok urung dipeseno. Terus tak
telponi neh takon batalno. Iya. Wong Dinda iki marai ya ora kenek di nut yo guys. Nek sing tahun-tahun wingi kuwi iso melok, tapi iki wis kesibukan di sekolah. Dadine ndek iki pas dina Jumat kan iku. Jadi sibuk engko nek kancane rene. Engko nek terus apa ngatur-ngatur ning sekolahan iki ndek wis mulang kelas 1 pramuka. Terus apa mempersiapkan kemah-kemah. Dadi sibuk guys. Ngene iki ketoke nang omah lah iki lho, pengen awor Ica, pengen dolan, pengen apa iki Dinda iki gak duwe waktu. Esuk sekolah. Sore engko jam 2:30 wis mulai PBB. Engko mantuke meh magrib. Terus teko omah magrib. Bar magrib mangkat neh latihan nari. Jadi gak enek aku kadang sampai lah ya Din jenenge cah sekolah kok gak duwe meneng. Dina Minggu barang iki kudune kan yo dinggo istirahat ning omah jenenge dina Minggu yo ora. Minggu esuk sediluk ning omah. Engko jam pira ngene wis entuk info kok grup ngene-ngene ayo ngene gawe apa ndek iki yo gawe sampai mantuk meh magrib iki gawe iku lho guys. Gawe apa? Apa lah nek ngarani jerone iki telo rambat ungu. Aku nek dijak omongan iki bar ya bar. Terus dikei wah jenenge apa mentega ndak ngene apa ndek sore kae lah. Wah karo jenenge aku dikei lagi yo emoh jerone iki mergo enek rasane iki kaya dhisik gak seneng lah pokoke. Dipeso-peso lah aku yo gak seneng yo guys nek masalah coklat apa iki aku gak patek suka. Dadine dikei lah ngincipi ya sithik ngene. Aku ki jane yo pengen Bu dolan ngene Mbak Icang. Lha yo nang rono nek awan sedelok-sedelok lah ngono kuwi aku ngono. Aku ki ngonten karo Ica ki yo gak apa-apa sih, guys. Jane iki yo gak apa-apa sebenarnya yo, tapi dhewe sing gak penak. Kok melok nyelo-nyelo. Melok ngeron-ngeroni kontene. Ica ya wis cara jagongan ya jagongan biasa, omong-omongan biasa. Ya tak takoki ngene. Zaman dahulu kala, guys, maksudnya zaman mak party sak ning kene. Jadi piye ya uang sing pernah dikirimno Ica zaman biyen jere mak party kan ya dikirimno Ica ya. Lah kok Ica sama sekali ora pernah sepeser pun dikirimi mak party, malah nomornya diblokir lho guys jarine. Aku gak pernah ya Dek dikirimi duit make, terus komunikasi karo make iki gak pernah. Lho, lah sapa cah wong nek bar ngirim ngono kae aku dijak ning mampir ning warung tumbas mie ayam, tumbas sapa ku ya langsung yo sampeyan nek cah sing dibel suarane suara wedok ya. Oh ora Dek, nomorku kuwi malah diblokir. Aku saiki lho ora duwe jenenge nomere make iki. Lah tapi sing dijak omong-omongan ngono kae sapa ya, guys. Aku kadang iki yo jere 1000 repes e ora tau nampa dhuwit ngene mak party lho Ica kuwi. Kok yo isa-isane to yo mak sampean iki. Kadang iki yo heran ya. Iki cerita kenyataan ora esuk-esuk ungkit-ungkit ngono juga ya guys, cerita kenyataan. Jadi saiki mumpung enek anake sing rumangsa dikirimi tapi ndek niki ora rumangsa dikirimi karo mak party ngono lho guys. Ki tak dhuwur dese mosok Cah. Iya Dek, tak gopeh Ding. Lah kok walah. Nilai iki kok yo omongane iki kok yo kok enak men ngono ya kanggo Ica ngene ngono. Pokok iki intine guys kenyataane karo nganune guys gak enek blas karo kasunyatane ngono guys. Ya mbah ya jenenge nganu ya gak ero tapi kok cara Ica tak bentengno ngantek nganu ya gak pernah dikirimi. Jane sing bener sing ndi aku dhewe iki ya bingung. Pertama kali nyileh kuwi ya dhuwit iki 2 juta. Terus neh 2 juta. Jare yo Ica ning kono enek masalah, Dik. Ngene ngono. Tapi Ica iki tak takoki dhewe ora.
Aku gak pernah ide di nganu apa maratuwaku ngene dengan bojoku ngene iki yo gak pernah. Berarti kuwi yo acarane Mak Parti dhewe paling supaya iso aku ngeculno dhuwit. Mungkin yo ngono ya sandiwara. Jadi kan Ica iki gak pernah rek jere di ngene-ngene karo mertuane, karo bojone iki gak pernah. Jadi anu lah sampean pernah di rumah sakit barang ora gak pernah ide. Lah berarti gak yo kuwi wis sandiwarane Mak Parti dhewe. Ben supaya aku iso ngeculno dhuwit iki piye. Tapi nek ngomong yo walah yo tenan koyo tenan lho guys nek ngomong. Wong yo gak aku dhewe nek aku dhewe tak sidem ngono rak yo ora anu wong Mbak Anak ngepasi tuku ngene iki yo. Wong yo ngene, isuk-isuk iki lho jam 5:30 gak jam 5 lewat piro ngene yo. Deh, tolong deh. Pokoke Ica nganu ngene-ngene sandiwara iki yo ketok tenan ngono. Ndang Nduk, nak ana Makti nyuwun tulung. Njaluk tulung deh kuwi sing terakhir kali guys 1.500.000 kuwi. Mbak Ana kuwi dikon transferno dhuwit iki jek isuk utuk-utuk lho. Lah tapi kok yo alah yo gobloke desih, gobloke Mbak Ana kuwi kok bukti transferan kuwi kok gak di foto, gak tak simpen, gak tak foto kuwi langsung dijaluk bukti transferan kuwi guys. Kuwi nek wong pinter ngono kudune kan ya difoto ning HP. Saiki kan iso yo. Yo iso ngono lah tapi pikirane wong ini iki yo pikiran jomblo yo guys, goblok. Dadine yo wis piye lah ngono kae wong nek wong goblok iki yo gak duwe teko kuwi. Ora duwe teko rek terus Mak Parti ape minggat kok kene niku yo gak tok pikiranku teko kuwi. Tekan Mbak Ana iki dikon transfer dhuwit bar tanda bukti transferan kuwi ya dikekno Makti ngono guys. Iya yo gak duwe pikiran, nek terus Makti engko kira-kira ape mencelat kok kene terus tingkah lakune iki arep teko sing kuwi iki yo gak duwe pikiran teko kuwi nek tak eling-eling iki saiki yo ngono kae lho. Dikon nukokno pulsa, aku yo digawani nomor telepone jane. Lah tapi kok yo gak tak simpen bar kuwi kok yo nomor iki tak weno Makti neh. Aku kok yo gak ndek pikiran nek nomor iki tak simpen cah. Lah tapi pikiranku apa yo tok nek ape minggat. Kan yo gak tok teko kuwi, guys. Rumah saku yo wong iki yo selamanya ning kene ngono. Wong yo gak teko pikiran sing marik-marik yo nek karo Pak Su kuwi nek nuju jagongan yo anu yo Pak Su engko golekno omah pokok siap pakai wis enek apa banyu burburane wis pokoke siap pakai lah Pak Su wis enek sanyo apa wis cilik lah ora usah gede-gedenan ngono yo koyo tenanan ngono guys dele iki nek omongan yo koyo serius ngono jujune Pak Su kok yo golekno pokoke rego 100 munggah sithik ora masalah Pak Su untung kok yo Pak Su ki cara menawa metune iki yo ora metu golekno gak dhuwitku ki keneke dijupuk iki sek bulan pira ngono kan ning bank gede nek urung tahap jangka waktu pirang bulan apa pirang tahun ngono kan bank BCA ki biasane yo ngono gong oleh dijipuk ngono kuwi guys. Yes astagfirullahaladzim. Esuk-esuk wis ngibah Mak Parti ya guys. Ora ngibah ki kenyataan apa sing tak omong. Muga-muga Mak Parti ning Jakarta yo ya diparingi sehat selalu, panjang umur ya Makti. Aku cara umpama kok sampean balik rene, umpama nemoni aku. Ngono kuwi ya aku gak duwe sak kuku ireng pun dendam ngono gak duwe, guys. Ya wis tak anggap biasa lah, sing wis ya wis. Sing nguri ya di hati-hati ngono. Aku nek merasa dendam peh wong nyeleh dhuwit aku ora di ngene-ngene respon ngono kuwi ya gak ndek pikiran teko kuwi, Dik. Nek gelem apik nah aku malah alhamdulillah malah seneng. Ndek iki ya muga-muga sifat sing elek ngono kuwi ya muga-muga ndang diilangi, ndang dihapus, ndang tobat. Aku ngandani calah yo ngono. Yo mbuh piye-piyene ngono lah nek sing cara menawa wis cukup Makti sing nglakoni yo Nduk. Kaya awakmu iki mbuh piye-piyene aja sampe terok elek.
Ica kuwi tak omongin, guys. Mbah piye-piyene kudune dadi wong ki ora kaya wong sing jujur. Aja kok gampang gawe sandiwara ngono ngene ngono kuwi. Sing wis dilakoni buke ya wis ya, anak putune aja sampe turun. Aku ki ngono guys nek ngandani Ica kuwi. Aku lah ya seneng kok keluargane Mas Bagus ki cara menapa kok do rukun. Ketok nganu ki atiku lah ki yo ayem guys. Lah yo ndeknane mula ngono pas ape Ica nggih ape terbang medun kuwi. Yo muga-muga yo Mas diparingi lancar ning dalan ora nek alangan apa-apa. Adi wedok sitok lho Mas, muga-muga iso nyembelih iso ngopeni. Tak ngono iso ngumpul dadi siji, ngopeni adine, sing adine yo ngono ngopeni mase, dadi kan ngopeni mbae. Ngono ki lah dhisik ya melok ayem iki, guys. Melok seneng Mas Sam. Rasane iki ya kaya piye ya, keluarga iki kaya utuh kembali. Ngetindeke do canda tawa, do ngono iki aku lah melok seneng. Apa meneh kok terus mae ngumpul. Nah, tapi yo cara meneh cek do trauma nek mati ngumpul rene iki, guys. Traumane yo ngono kuwi malah wong iki ora jujur. Senengane iki bujuki, mblithuki, bohongi. Sing gak seneng iki kelakuane iki ning kuwi. Kaya dadi kaya jek do trauma. Ya muga-muga sifat sing ngono-ngono kuwi ndang di mareni ya guys. Bisa ndang sadar iring karo pangerane, muga-muga ndang insaf. Nang do sadar. Sing wis ya wis aku lah juga terus dendam ngene yo ora. Dhisik biasa-biasa umpama cara petuk kok, tapi kegawa ngipi tenan lho guys, bisa mati kuwi aku sampai kaya wong piye yo eling nek tak terno ning terminal Cepu terus nek nangis guguk-guguk ngono kuwi yo tenan. Wis nggawa nomor rekeninge Mbak Ana, nggawa nomor telepone Pak Su. Lah delalahe apa kenyataane yo zong. Nyatane aku yo gak kirimi duit sampai lewat tanggal apa perjanjiane ndekne sampai keliwat-keliwat. Tapi yo ngono lah yo tak dongakno sehat selalu yo Mak. Sehat selalu, panjang umur, muga-muga rezekine sampean yo ngalir terus. Dilancarno, paring sehat. Yo gak mak party tok yo guys, yo semua family online tanpa terkecuali. Pokoknya sembuh ning dinggon nggih, ning Indonesia maupun ning luar negeri. Pokoknya tak dongakno kabeh. Ora nek sing tak pilih-pilih siji-sijine, kabeh ae tanpa terkecuali. Muga-muga yo diparingi sehat, slamet, seger waras, wengi karo Rino. Diparingi rezekine lancar, usahane lancar, bisnise sukses lancar. Apa lewat ya kok laran ya ngatut lah sekolah. Alah Dik Dinda bar mandi lho guys, lewat ya kok. Lah aku liwat kono nek gak roh nek ulah. Indose sing ndi? Lah aku mah yo liwat kono iki. Cilik. Lho lah cilik nek ora dipateni ndak yo lho ki lho nek sore kudu dienggo njungok. Bisa yo nyentop ae. Ulo cabe, guys. Nek ulo cabe iki yo cilik, lah tapi jenenge ulo ki yo berbahaya engko tang isa. Mungkin nek sore do dienggo jagungan ning kene iki. Ulo nyentop. Taruh kaya ngono ki lho. Ulo nyentop. Iki gak nyokot tapi nyentop. Tapi yo pagah dipateni ah kok. Pateni lho. Gak koneh dok ndase. Kono. Oh alah. Wong ndase karuan kek kulon iso di nganu etan ki ndak. Wes. Aku nang anu tak delok tak suwi yo ngene iki nang ngene wong bapangan nang sawah. Saisa. Kela nek ulo sa.
Kok HP ae. Engko nek HP nuju do jagongan nang ngentop bokong ngono gak. Di sore kok yo njungok iduk ngono kuwi malah. Nggo tempat jagongan. Ora ula apa ora Eza? Sarapane anu, guys. Telo godhog, singkong godhog, Mbah Dok sing godhog. Pak Suwe entuk sak piring lho. Dek Dinda emang ora sarapan. Karena wis ning sekolahan wis arep masak-masak sak kancane terus engko entuk MBG wis buru-buru ora sarapan. Nek iki sarapan karo ndok. Iki mang wis engko wis dilungkas wis masak-masak kok, Bu. Mbuh acara apa? Kaya tata buga apa? Wong ngerti turu plek iki mati Pak tempe tenan ya? Dindumi, mamak diparingi tempe, gorengan tempe lho guys, siji. Pak D dipakno siji. Lah kok ene kok mbayani. Anak sapa? Ya anake Pak D, mbah anake Om kuwi kok. Anake Om apa anake Pak D? Anak sapa? Anake sapa? Kowe Pak Rahula. Lah kae ning loro omah. Iya, delok. Ndelok. Nah, guys, iki wis mateng sayur kesukaanku. Iki kesukaane Pak Su barang iki, guys. Wis suwi tenan ora tau tak masakno sayur menir. Engko arek nyambel karo goreng. Pelas telo wis nyampleng tenan nek mangan ki engko jan sletop ngono ki engko Pak Su. Suwi gak tau tak masakno ngene iki guys selama disih ning Perembaunan ki wis sampai kangen sayur menir. Wis. Mantap. Untuk ku masak iki mas segane tak lemesi. Terus nek mamuluk iki karek goreng pelas jagung lho guys. Kok pelas jagung cangkem kok ngene pelas telo. Karek goreng. Terus karek nyambel. Terasi. Wong kudune iki njiku kabeh gombale ora kon. Lho, gak maksudnya semut ki kondi sangkane ngono sik lho, dicek sik. Karo disemproti obat sithik-sithik ngono ben ngaleh ngene kok. Iki permane isa kok. Pating kecacar kok ngene iki. Ayo latihan ning nggon. Iya, aku tak masak sih, Yang. Tapi aku gak disoteng nek latihan sin aku. Piye guys ngono kae. Disoteng ndak ketok embe lurung ketok kuwi iki. Disoteng nek mon iki piye tante ngono nek latihan. Latihan ganti bahasa gak sah gak sido aku. Aku ora ngerti kowe bahasa gak aku Allah buyar. Lah somben lu malah pe dingeti wong pirang-pirang malah ngono iki lho. Kadung ucul kok kandang ngono ki malah bebas. Lah temam piye temam? Beda RT. Kaos, sang kaos. Lagi tiba warna kunyit bosok iem. Alah kare kono aku kok walah. Lah, ora entuk nek ora ngepane kok tetep yo krem nek gak ngono yo warna kuning. Lah yo penting manut nek wis kok. Aku nek kebaya ora. Lho kebaya tapi sayake pinu kok. Sayake anu ya bermor ya. Nek bodine awake dhewe ki ndak enekan sing apik ngono. Bodi koyo kodhok orok-orok kabeh kok. Saiki iki ora enek wong pede-pedenan kok. Ora sah. Lah ngono ae lho. Engko nek nek nuruti saya iki ora duwe dhuwit. Wis bodi ora duwe, dhuwit ora duwe. Bodi ra gadeg, dhuwit ra duwe. Lah iya masak paket. Saiki ya nuruti kowe bodi elek. Piye gak pede gak nganggo. Saiki nuruti pikiran iki kudune ngene lho. Ngeramekno desa. Wis ngono ae. Pede. Ora sah kok. Lah wong mbok-mbok wis mutu rek pe bodi piye. Nang joget Taliban ora ngeramek lho. Lah ya jane sing 60 sing nganggo
Lah sing nom lho do gak ning omah. Sing nom ki ya kowe, lebih-lebih Ha iya. Sing nom ki do kuliah. Lah nane saiki lho nek mbok pikir Dian gak ya nom. Lha ki melok apa ora anak wedok dhewe kuwi. Lho wonge lho Nen. Lah iya nek kowe muni sing nom-nom wong sing nom do kuliah do. Sapa? Kene kurang cah iki. Lho kuwi yo melok engko, tapi ki ndek mau kebaya mau joget. Dogel kebayaan tapi do mau joget. Heeh, lah kuwi tak melok kebaya ra gak wonge. Mau joget nek kon joget kabeh. Lah piye lah ngeteceng yo elik yo kesane yo. Gak yo, ayo nang ditengno. Lah nek nggone Masian. Aku wangi nyambel ah. Nggone Masian jerene uga kek bingung. Acil dulang sawer ngono. dulang jangan menir Acil. Iya. Aku wis mateng lho, jangan menir. Oh, kan dari gunungan, tapi kok apa do disawer. Gak nganu, gak nggih gunungan deh. Kok abun-abune gunungan. Lah nomor 1 masa kang gunungan. Lah iya piye? Mbah gawe buka karo ya paling gawe. Nek ketoke nek di sing miko. ora diumumno, sak rupa-rupane kon gawe. Ya ora nek sing miko lho kuwi tuwek-tuwek kabeh. Jere sapa? Senam ra melo kaya. Lah aku nek diomongi sing tuwek-tuwek niku ora nganu aku. Sing tuwek-tuwek iki lho wong ning mbane cek ngatasi mosok mikul gunungan ra ngatasi. Iya. Lah. Aja nganu jajane gordon-gordon nang genteng. Alhamdulillah, guys. Akhirnya disih entuk masak ki wis ready, wis mateng. Sambel, terus lawo iki rempah telo. Wis ngene wis. Keringete disih gemobios ki mang desa. Mam sebelah kene. Nek ngarani waloh ki semangka, guys. Mak iki mongko ngarani waloh ngene iki kuning-kuning darani semangka. Mam leta-leto. Ya. Iki lho WA-an iki sing ngedono jere wong ngemul ya. Ndang ah. Bojone Lek Rin. Lah tapi kowe engko wis roh omahe purung sing ning Telaga kuwi. Iya. Nek gong roh omahe kan enek jenenge Pak Surat. Engko diterno karo mbake kuwi, soalnya ndeke cek masakno Pak Rin sik ngono. Lho bojone Lek Rin ngemul, Mbak, ngene. Lek ini sing mandak masak kulon kae. Mbah sing ndi gak roh aku. Mangkane nek metu ki HP digawa nek ngono ku lho. Sapine apik ku lho. Dikirimi fotone. Mana? Ya. Lah sik iki ndang sarapan sik. Omong wis tak omongi, nggih Mbak, kula tak sarapan riyen ngono. Nek gak diterno kan ora roh omahe. Wonge ngene tekok ngene. Dhewean Mas sampean ku ngono iki. Apa nek ngono gak gelem dipakne batur, kon dhewe ngono apa piye gak roh. Siapa? Maksude iku lho. Lah maksud iki delok dhewe lah nek kono ngono njaluke dhewe Dik. Dhewean Mas ngene jute. Wis ndang mangan sik, sarapan sik, wong nggih. Bismillah ya guys, muga-muga dadi Pak Sudi tawani sapi ing Telaga ngrawut. Gak andenge marotuane Mbak Pur. Iya. Borjo terus ndi iki? Ora yang kan nganu. Telaga terus ngrawut. Ngrawut sik anggek Telaga kuwi ya. Ya Mas.